Anwari kerja ing SMK kanthi status pegawai negeri sipil. Nanging gandeng tugase mung staf tata usaha. Golongan gajine mung cendhek. Belanjane mung sithik. Beda karo para guru-gurune sing golongan pangkate dhuwur-dhuwur. Anwari mung golongan siji C. Nanging iku wis disyukuri banget. Ngelingi sekolahe biyen ya mung tekan SMP. Dasar wonge pancen tabah lan bingar. Ora gampang pepes atine. Supaya luwih bisa kecukupan butuhe, Anwari nyambi adol jasa angkutan. Cara saiki ngono ngojek. Ning jaman semono tahun 80-an durung akeh wong ngojek. Isih akeh becak model genjotan. Dene Anwari nggunakake andong utawa kereta jaran kanggo adol jasa angkutan. Dheweke duwe andong model kuno tinggalane almarhum bapakne sing pancen kusir andong sing kondang ing jaman biyen. Saben dina sawise mulih saka kantor leren sauntara terus masangi jarane. Budal ndasarake andonge ing protelon ngaran jurusan Trucuk Cawas. Sing adaan nggunakake andonge iki para bakul sing gawane akeh. Dadi ora kangkat yen nggunakake becak utawa ojekan sepeda motor. Nalika semono sing dasar jasa angkutan ing kono ana werna telu. Yaiku becak ana wong 5, ojek sepeda motor ana wong 4, lan andong ana wong 2. Kuwi wae sing siji arang metu. Dadi kerep-kerepe sing tawa andong mung Anwari dhewe. Yo malah dadi lan larise. Yusardinah bakul sayur lan Mbak Tati bakul wadi kerep banget nggunakake jasa andonge Anwari bareng-bareng wong loro. Dadi ongkose njur luweh murah. Malah terkadang wong telu karo Bu Sumar bakul alat-alat dapur. Sebab wong telu iku omahe tunggal sak desa, yaiku Kali Kebu. Saking kerepe dikon ngeterake nganti srawunge Anwari karo bakul-bakul iku wis kaya kulawarga dhewe wae. Tukang ojek lan tukang becak ya ora kepengin ngrebut lengganane Anwari kuwi. Kabeh wis padha maklum. Bakul-bakul sing dagange ing Solo lan Kartosuro iku pancen wis kaya langganan tetep tumrap andonge Anwari. Nyatane yen pas nggawa dagangan akeh becak siji ya ora kamot. Apa maneh bareng wong loro, apa malah wong telu. Mesti milih padha numpak andonge Anwari. Ing sawijining dina pinuju dina Kamis sore jam 4 Yusardinah mudhun saka bis karo nggawa sayuran akeh banget mergo entuk pesenan wong duwe gawe. Langsung wae ngawe Anwari. Kon ngrewangi ngangkuti gawane munggah ngandong. Terus budal ngidul nurut dalan padesan tumuju desa Kali Kebu sing adohe watara 6 km saka pangkalan ojek kono. Ora njujuk omahe Yusardinah kaya adate. Nanging terus njujuk omahe wong sing arep duwe gawe.
sawise ngudun-udunake barang kang werna-werna lan nampa ongkos angkutan, Anwari nglakokake andonge arep mulih menyang omahe. Ora niat bali menyang pangkalan protelon maneh sebab wis sore. Wis manjing maghrib. Tekan wetan desa ndambreh dindek wong wadon tuwa. Rambute wis mabluk uwan. Nanging nyandange singset nyajak mriyayeni. Rak badhe wangsul dateng aran to, Mas? Takone wong wadon iku. Inggih, Bu. Saure Anwari. Kula nunut nggih. Lah nggih monggo. Mandhap pundi? Mandhap wetan sambil ngriko, Mas. Monggo. Sawise wong iku munggah lan mapan lungguh ing burine, Anwari nglakokake andonge maneh. Sajrone lumaku, wong wadon sepuh iku bola-bali ngomong yen wiwit enom seneng numpak andong. Nanging saiki jare wis ora jaman. Jamane pun berubah, Mas. Sakniki empun model motor sing lakune cepet. Dados andong niku empun boten jamani. Apike mung kangge kendaraan wisata kados onten Yogyanika. Ngono omonge. Ning jujur mawon, kula tasih remen numpak andong. Mung kula gumun, sampeyan wong enom kok nggih tasih remen ngusuri andong. Wanita iku mbacotake omongane. Wah, kula pun kebacut seneng andong deh, Mbah. Sebab wiwit alit kula mpun dilatih bapak ngusuri andong lan ngopeni jaran. Oh, Pak Daromi riyen nggih? Takone wong tua iku. Loh, jenengan tepang kali bapak kula to, Bu? Pitakone Anwari. Lah nggih tepang ngoten. Kula riyin nggih sering nunut andong kali bapak iniku. Tekan protelon kulon desa minggok ngalor. Anwari wiwit toto-toto. Batine Anwari sisih lor kae protelon tumuju desa Sumber. Mestine ibu iki mudun kono. Utawa umpama dikon ngeterake tekan ngomai pisan, ya bakal disagui. Mula bareng wis tekan protelon, Anwari takon. Mandhap mriki nopo diderekke dugi daleme ing dusun ngriko, Bu? Meneng wae ora ana wangsulan. Anwari takon sepisan maneh. Tetep ora ana wangsulan. Bareng dheweke noleh jebul wong wadon tuwa mau wis ora ana. Gethoke Anwari dadi mengkirik. Awake merinding kabeh. Sakala jaran diseblak, temah melayu bandang banter. Anwari ora noleh-noleh nganti tekan ngomah. Dheweke sadar yen wong wadon tuwa sing nunut kae mau dudu menungso sak bangsane awake. Nanging saka alam seje. Nadyan mangkono, Anwari ora kapok lan ya ora wedi. Batine iku ya mung padha-padha makhluke Gusti Allah. Waton ora diganggu lan aku ya ora ngganggu dheweke, rak ya ora apa-apa. Luwih-luwih dheweke mau ngaku yen wis kenal karo almarhum bapakne. Mula liya dina Anwari tetep mangkal ing protelon ngenteni penumpang. Lot seminggu saka kedadian mau, sore-sore Yusardinah, Mbak Tati lan Bu Sumar
kapinujen mudun bareng saka bis Solo Jogja. Terus wae wong telu munggah andong. Lan enggal-enggal Anwari nyeblakake sambuke. Jaran wiwit negar alon-alon nggeret andonge. Wancine wis rada kesoren. Sawise mlaku watara setengah jam wis tekan desa sing dituju. Wong telu iku mudhun karo ngulungi ongkose. Wong telu 30.000. Alhamdulillah. Batine Anwari banjur muter andonge, mangkat bali mulih. Satemene atine rada magas, sebab wis surup. Adzan maghrib wis keprungu saka masjid. Mula Anwari malah leren dhisik ing masjid pinggir dalan salat maghrib pisan. Yen wis nindakake salat, ati rak dadi tenang, ora dadi pengangen-angen. Rampung salam nganan lan ngiring ndonga, terus enggal mangkat maneh nglakokake andonge. Tekan wetan desa Ndambreh, ana wong lanang tuwa nganggo sandangan cara yuk-yuk. Bebetan klambi surjan lurik lan blangkon. Ngendhek lakune Anwari. Sajake wong iku arep jagong manten. Keprungu tembunge. Kula nunut dugi ngaran, Mas. Badhe tindak pundi to, Pak? Pitakone Anwari. Badhe dateng Yogya. Mengke ngebis rak taksih wonten to, Mas? Jurusan Yogya. Oh, taksih, Pak. Ngantos mangke jam 09.00 taksih wonten. Wong iku munggah andong, mapan lungguh ing jog mburi. Bareng wis wiwit mlaku, wong iku wiwit keprungu guneme. Sampeyan iku rak putrane Mas Daromi to, Mas? Inggih, Pak. Napa jenengan tepang kalian bapak kula? Tepang sae, Mas. Sebab kula asring nyewan dong ini iki. Kula kengken ngeteraken teng pundi-pundi. Kula niki wau rak nitik andong sampeyan iki. Sampeyan bocah sak niki kok taksih saged ngusir andong. Kandane wong tua iku. Wah, sampun kelajeng remen, Pak. Wiwit alit e. Nek kula cerita angsal napa mboten, Mas? Takone wong iku. Angsal mawon, Pak. Kula mirengaken, saure Anwari kepenak. Lan pawongan iku banjur miwiti anggone cerita. Antawis setahun sadrenge bapake sampeyan sedo riyin, jan-jane andong niki empun ajeng disadi. Sebab pitunge Kang Rama, sampeyan mesti empun boten badhe nggunakaken malih. Awit empun boten jamani. Empun owah dadi jaman motor sing sarwa cepet, tur mboten susah ngopeni kadidene jaran. Andong niki riyin ajeng ditumbas piantun Yogya. Asmane Pak Darto. Badhe kangge kendaraan wisata. Mergi modele andong niki kelebet antik. Critane pawongan iku. Kula malah mboten ngertos, Pak, nek andong niki badhe disadi. Anggone semaur Anwari. Disambi jagongan, ora krasa weruh-weruh wis tekan protelon randu alas. Minggok ngalor melangkah rel, let sedilo tekan protelon ngaran. Sampun dugi, Pak. Ucape Anwari karo noleh. Nanging wong tua mau jebul wis ora ono.
Anwari njur kelingan. Wiwit minggak-minggok pertelon randuales mau wis ora keprungu guneme. Sajake mudun kono mau. Mudun ana dalan kono mau. Tujune wis tekan Pangkalan. Nggon rame. Dadi Anwari ora mrinding kaya dik emben. Dasar ya wis rada wengi. Anwari laju nglakokake andonge mulih. Bubar ngandhangake jaran lan andonge Anwari mbatin. Ping pindho dinunuti bangsa alus. Ora mbayar. Loro-lorone kok alok nek andonge wis ora jamane. Anwari banjur mbukak kotak wadah duit ing ngarep kusiran. Arep njupuk duit ongkos saka ibu-ibu mau. Nanging mripate dadi melulu kaget. Gunggunge duit kok ora mung 30.000 saka ibu-ibu mau. Nanging ana duit 100.000 loro isih gres. Setengah orang jarak lambene ngucap. Aduh, nyuwun pangapunten, Mbah. Ndak kira ora bayar, jebul malah dibayar akeh. Tur karo ibu sepuh sing nurut di emben dibayar kepisan. Mangkono aloe si Anwari. Elo ing kahanan dina candake ana dayuh saka Yogya asma Pak Darto Waseno. Jare diwelingi supaya mrene nerusake oleh rembukan dol tinuku andong sakjarane. Sing tau diadani sawetara taun kepungkur karo Pak Daromi. Sakala Anwari kelingan ceritane Pak Tuwo sing nunut wingi. Dheweke ngraita. Sajake pancen wis tekan wancine aku banting setir. Ora ngusir andong nanging numpak sepedah motor. Dina iku uga rembug dol tinuku andong sakjarane kedadeyan. Andong sakjarane langsung digawa mulih Pak Darto menyang Jogja. Dikusiri dhewe. Dene duit pepayone dening Anwari ditukokake sepeda motor anyar. Nanging Anwari wis kleren ora melu adol jasa angkutan ing protelon maneh. Dheweke sumelang yen dinunuti Mbah Putri utawa Mbah Kakung sing ora genah mapan dununge iku.